Yo alah. Ki arep ngaret apa iki? Ngaret kangkung ki wae lagi. Sopo kae? Wong kangkung dienggo sayuran kok malah diriti. He. Wong kangkung dienggo sayuran bendino kok malah mbok riti lho. Lah mbok ana ra kanggo lho iki. Mana enek sayuran ra kanggo, malah kuwi lho dienggo ngirit tok, Lah iki enggak pakan wedhus ora nganu lho, enggak pakan wedhus. Iku ki nggo sayuran wong-wong bendino. Oh alah, ya Lah nek kok tak malah pindah mbok aku. riti lho. Bersaiti lho enggak pakan wedhus. Wis kono pindah-pindah kono. Gak usah ngarep ning kene, iki lho dienggo sayuran. Kok mah dariti lho, iki lho pakan wong rada pakan wedhus. Ya bojoku ora balik-balik aku bingung pengen ngaret. Tak kira-kira kanggo. Ora enek ora kanggo iki. Walah, cah cilik kok ya galak men to. Wong ngaretku ya ora akeh lho sakjane.